Liwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Paman Harya Sengguni ayun dadake gugup peklerasi Paman Mahira piji wonten ngajengan Manira Paman Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu wanter sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina dhateng ing bapa ing kematian wonten ing Jawi sanget kuwantos sing manah Pindaran Salomba pinanjening alun-alun katembing samirana satemaku mitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir kepareng ing bapa ing kematian cemadhong dawuh nggih anak Prabu Ngastina paman kula senar nggih kadibaran anggurisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata Tatarakti negari Ngastina Paman Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab Tatarakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat angenipun sami gegladena lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman kula senar andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung pakanan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogana angganipun lenggah paman kula senar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi ing kepatihan namung deneran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu ing Ngastina nggih Paman Harya Sengguni nggih kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina paman boten langkung kasekecatna anggen jengandika lenggah kawula nun sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina miwah puputuning Sukalima sarawuh paduka bapa Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka bapa Durna wonten negari Ngastina bapa Penemban Durna ing Sukalima astaka swalasila berdaba swalu gimbal sumorante awela kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidaten niring sambikala sowanipun ingkang bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula tebih saking rubeda namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngesa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana bapa Penemban Durna kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten praja Ngastina anak Prabu Duryudana menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga sarawuh paduka Kakang Prabu Karna kula ngaturaken karaharjan lan mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah kawula nun inggih Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka ing Awangga namung delan sasampunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah kawula nuwun sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Ngraka ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi apa dene Yayi Dimas Surtayu para prayoga nunggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Surtayu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi Prabu namung denan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Prabu Jimat sembahan kula Dimas ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat
Pangestunipun Kakang Tampanono kula pundi nggo jiman paripe ndayana ning kasantosan paring pangestu paduka bawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu lan mratakno kang podhang gandung sibo jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan Yayi Suratayu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula paman kula sejenar wonten dawuh nggih Bawaduna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun ngempalaken sangganing para sepuh madaring datur negaring Astina mila saderengipun ingkang putra mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula nglembahaken sangganing para sepuh mugi keparenga inggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana dene kula wantun hambuyung dhateng rawuh jengandika sami wonten ing madyaning pawiwahan negaring Astina dinten sakmangke Paman Hari Sengguni Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula anak Prabu Duryudana inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila dinten sakmangke nadyan ingkang bapa katimbalan sowan kula mboten badhe suwala malah sampun ngantos to katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri tartemtu ingkang bapa ing kepatihan tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu malah gandeng dinten sakmangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten rasa paduka wonten wigatos menapa nggih dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang bapa ing kepatihan ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Astina semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggih kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Astina ing pangajap mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda utawa paduka anak Prabu ing Astina ing mekaten tuwun kababarna menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tuwun kababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela anak Prabu Duryudana Yayi semanten ugi ingkang raka ngawangga tumunten sakmangke nyadong dawuh timbalan paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngempalaken sanggaring para sepuh upama sakmangke sampun ngapireng wedharing pangandika paduka Yayi Prabu ingkang raka tumunten katimbalan sowan badhe nampi kewajiban kula mboten badhe selak monggo Yayi tumunten ngababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela supados tarwaca anggen kula nampi sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Astina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ningkang driya ewang candra katawangan somo ing dias katuritan limut kabyataning ojit ram remendri ya ma nawung kakung
kekuwunging wang wisesa Paman Bloro Jenar wonten timbalan nggih anak Prabu Bawadana wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga wonten timbalan Yayi wonten ing madaning pasewakan dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan kaprajan kula mboten badhe ngrembak babagan Kanalindran miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kulawarga namung semantena mugi antados ing kawuningan wiwit rumiyin ingga sepriki kula menika tasih ngraosaken pangraos ingkang boten jenak kula ngraosaken manah ingkang boten ayem tuwin boten tentrem dipun sababaken boten sanes kejawi namung anggenipun kadang-kadang kula para Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang Bloko Suta kemawon wonten ing pirembagan madaning Datulaya wongsal wangsul sampun marambah makaping-kaping boten badhe benten menapa ing rembag madaning pasewakan pengajaping manah kula sakmangke para sepuh sampun manggihaken karti sampeka sampun manggihaken cara supados sakmangke Pandhawa ingkang cupet umure sampun ngantos pinardawa kamulyanipun Pandhawa aja nganti lono uripane ing alam padang. Nadan sami nyebataken menawi para Pandhawa menika sedherek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtuwarga. Nanging tumrap kula pemanggih ngaten menika kala wau klentu. Karana miturut pemanggihipun Duryudana Pandhawa menika tumrap kula satru mungging cangklaan. Menawi kula sambung kalian para Pandhawa menawi kula menika nyambung pasderekan kalian para Pandhawa sami kemawon kula menika ngurip-urip tumpringas ngurip-urip tunggak kemadoh menawi ageng tan wurunga namung badhe gateli dhateng awak kula piyambak mila kedah kula singkiraken mila ingkang saking menika paman sepisan malih madaning pirembagan Datulaya menika mboten badhe menggok kalian kawontenanipun para Pandhawa. Kula sampun ketelasan penemu, kula sampun ketelasan pemanggih. Kedah kados pun anggen kula damel srana supados Pandhawa pejah dinten samangke. Krana menawi Pandhawa sampun pejah, menika teges manah kula badhe ayem, manah kula badhe tentrem. Krana mboten wonten ingkang badhe ogak dhateng Kanalindranipun Duryudana. Mboten wonten ingkang wantun badhe ambebeda dhateng adeleke Kanalindran kula. Satemah badhe pinardawa kamulyan kula ngantos sak turun-turun kula lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina. Ngenyam kamukten kekemul brana picis nyunggi derajat pangkat. Nanging menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga mangke Pandhawa ngucik dhateng Prabu Ngastina ing mekaten boten wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa paman Blasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir menapa ing dipun penggalih dening anak Prabu menika saknyata leres kula piyambak ugi mekaten manah kula tansah ngraosaken kuwatir durga ngongsa-ngongsa miwah raos sumelang ingkang ageng krana nadyan paduka menika tasampun lenggah dampar ke Prabu Ngastina nanging tumrap ingkang bapa ing kematian menawi Pandhawa menika tasih gesang anggen paduka lenggah dampar menika mboten badhe anggadhahi raos ayem menika leres mila dinten samangke kula suwun pemanggihipun Paman Blasa Jenar kados pundi srana ing kedah kula tindakaken supaya Pandhawa enggal pejah dinten sakmangke kula nuwun sewu lunggir kula menika malah gumunipun kalian sinten
inggih kaliyan kadang paduka para Pandhawa menika. Ing atasipun menika namung tiyang gangsal gelintir. Tiyang gangsal menika kala wau anehipun menawi dipun jangka pejahipun boten nate kasembadan. Sampun malika dijangka pejahipun. Nadyan dikerenah cintrakanipun Pandhawa menika boten nate kasembadan. Elok temen. Sampun marambah makaping-kaping ingkang mestinipun menawi dipun aler kanthi cara kamanungsan Pandhawa ingkang linarapaken dening ingkang bapa ing kepatihan wongsal wangsul tartemtu pejah nanging nganggo sepriki tasih seger kewarasan malah sak mangke ingkang bapa ing kepatihan tumulin utuh dhateng Jawata tumulin utuh dhateng dewa cetha sanget menawi dewa ingkang nitahaken dhateng titah ing kemapan wonten ing jagat menika kadarbe pemanggih utawi darbe pambegan mban cindhi mban siladan liripun kados pundi menawi Pandhawa dipun ban cindhi menawi Kurawa dipun ban siladan menika teges dewa ingkang boten adil sabab menapa to wongsal wangsul dipun jangka pejahipun nanging Pandhawa dereng saged kelampahan dipun jangka cintrakanipun agengipun pejah saking lumahing bumi kureping langit lajeng waman gadah pemanggih menapa babagan menika nuwun sewu nggih kula sampun ketelasan pemanggih iwa semanten menawi paduka anak Prabu Duryudana menika badhe ngersakaken pemanggih dos pundi caranipun mejahi para Pandhawa nembe menika kula manggihaken pemanggih ing mestinipun sak mangke dados margi ingkang sae tumraping paduka anak Prabu menawi badhe panjenengan aturaken nuwun sewu nggih kula kok ketayalan pados penemu supaya Pandhawa tekaning pati gawe srana cintrakaning Pandhawa panjenengan ugi ngerkaos pados rana pejahipun para Pandhawa. Monggo wonten mriki menika janjanipun wonten piyayi ingkang menawi kadhapuk mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sinten to piyayi menika? Mboten sanes kejawi namung Kakang Durna. Kok mau iki ngapa? Teruske dhisik. Nggih. Inggih Kakang Penemban Durna. Menapa ta sababipun kula saged matur mekaten? Jabita kula dipun monggo dipun penggalih kanthi nalar ingkang ganep. Kakang Penemban Durna menika gurunipun Pandhawa. Menapa inggih panjenenganipun menika mboten ngertos keringkihanipun Pandhawa. Wong nyatanipun gulang-gulung kalian Pandhawa menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging mataun-taun anggenipun mulang muruk dhateng pun para Pandhawa. Mila kula pitados estunipun Kakang Durna menika ngertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa namung semantena gandeng piyambakipun tresna kaliyan para Pandhawa ajrih menawi ngaturaken dhateng paduka anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu ing Ngastina jagat Dewa Bathara Bathara wonten dawuh menawi dipun ngendikaken Paman Hari Sengkuni menika menawi kula limbang menawi kula petang jebul pinanggihipun leres panjenengan minangka dados guruning para Pandhawa. Pandhawa saged kados mekaten kawontenanipun awit saking peparing paduka, ngelmu paduka. Kula kinten anggen paduka srawungan para Pandhawa menika ugi leres ngendikanipun Paman Sengkuni. Sampun mataun-taun kula kinten Bapa Duna mangertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa. Lha ing saking menika Bapa Penemban kula suwun kanthi sanget wonten suka liraning penggalih Bapa Penemban Durna paring dawuh. Wonten ing pundi keringkihanipun para Pandhawa menawi samangke sampun pinanggih badhe kula pejahi. Pandhawa kedah sirna saking lumahing bumi kreping langit Bapa Penemban. Kandhang mlegudu swalu gimbal sumerante hawala. Kula nuwun nggih, Ger. Kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe melajar saking kasunyatan. Iya. Namung menawi paduka anak Prabu menika ndangu babagan keringkihanipun para Pandhawa, Pandhawa menika ringkipun wonten pundi? Kula nuwun sewu, nggih. Menawi kan Bapak dipun paringaken blaka, Pandhawa menika mboten gadahi keringkihan. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten? Lha inggih. Sabab kula teliti mataun-taun. Nalika Pandhawa menika dados siswanipun Begawan Durna. Pandhawa menika mboten gadahi keringkihan. Awit kula nuwun sewu lho, nggih. Pambeganipun Pandhawa gangsal menika benten-benten.
Mongko pambeganipun Pandhawa gangsal menika saged kinarya kaca benggala tiyang gesang wonten ing alam padang. Setunggal Puntadewa menika pambeganipun sabar, ikhlas lair lan batosipun. Piyambakipun menika mboten tak nate nggadahi raos sengit dhateng sesaminipun agesang. Menika mujudaken setunggiling kekiyatan mergi tiyang sabar menika dados kekasih ing Gusti mila mboten nama mokal. Menawi Puntadewa menika dipun menangaken ngagem asma Puntadewa. Punta menika luhur, dewa menika sampun ngarani. Keluhuraning Puntadewa menika persasat sak nginggiling para Jawata. Menapa wonten titah ingkang keluhuranipun sak nginggiling para dewa? Mboten wonten, kejawi namung anak kula pun Darmakusuma. Inggih. Salajengipun Werkudara. Werkudara menika dados panenggak Pandhawa. Satya ing Jodipati menika lambahing kekiyatan, kasantosan. Kejawi saking menika Werkudara menika lambanging kekempalan utawi karukunan. Mergi kasantosan bab menapa kemawon menika menawi boten rukun boten badhe santosa. Kados dene wujudipun sapu ingkang dipun mawi tutus dipun taleni. Sapu ingkang dipun taleni menika kala wau menawi dipun tekuk boten saged tugel. Nanging menawi dipun tekuk setunggal-setunggal menika ugi badhe gampang dipun patahaken nggih. Saentuke basane. Wis ngantuk mikir aja wis. Wis saged sekele pokoke. Nggih. Mboten saged dipun tugel ngaten kemawon. Nggih. Mila kerukunan menika mujudaken satunggiling kasantosan. Mila lajeng dipun lambangaken Werkudara menika gagah pideksa godhek wa simbar jaja. Lajeng Janaka. Janaka menika tresna asih. Mekaten. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika kedah kebak tresna asih dhateng sesaminipun jernya sami-sami titah ing Gusti. Menika Janaka. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika kembar. Kembar menika mujudaken satunggiling keadilan. Sak traju sak bobot. Mboten wonten ingkang awrat sunggal-setunggalipun nanging sedaya sami antawisipun Nekula lan Sadewa. Lah, gangsal perkawis menika dadosaken kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mila dipun padosi wonten pundi keringkianipun mboten badhe pinanggih, mboten badhe pinanggih. Terus kula tak takon karo Kakang Duna, "Mang takon Dik Patih. Nek Pandhawa kaya ngoten niku mujudake lambange dhewe-dhewe, pripun carane iso tekaning pati?" Lho, saged. Saged mawon carane dinteni nek tuwa sok mati dhewe. Niku jenenge mboten penemu. Kula rapun matur to Dik Patih. Nek Pandhawa menika mboten nggadahi keringkian menapa-menapa. Nek ngoten Pandhawa ora iso tekaning pati. Saged mawon. Sing jeneng tiyang ingkang kumelip ingkang rumangkang ing kedulungan kulit daging menika pejagesangipun wonten panguwasipun Gusti Kang Maha Suci. Sampeyan kok dadi pendhita wengi iki kok kaya apik men. Lho, ya gumantung duwite ngoten niku Dik Patih. Nggih. Nggih. Lajeng kula nyuwun sewu, sampeyan kudune prisa. Keringkianipun para Pandhawa menika wonten pundi? Kejaba Pandhawa menika Sentosa. Kedhawa Pandhawa menika Digdaya. Pandhawa menika ugi dipun amping-ampingi. Inggih menika pamomong kalih cacahipun. Pamomong kalih cacahipun menika setunggal Natandrawati kaping kalih Semar Badranaya. Natandrawati menika najan wujud Nalendra nanging menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, titi sing dewa kang ngandung kabagyan. Nggih. Nika dewa nika. Nggih. Semar ugi ngaten nadang derajate ngaceplik. Paribasanipun wong loro saudon telu saurupan. Semar niku ya Jawata, titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula ora aneh nek Pandhawa niku dimong piyai loro wae Digdaya. Inggih menika Kresna menapa kalih Semar. Lah, saking mangintenipun ingkang Bapak Kepatihan menawi badhe mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu ingkang ngayomi dhateng para Pandhawa menika dadipun percaya langkung piye? Oh, ngoten nggih. Upama ora iso mateni Natandrawati, ya kudu iso mateni Semar. Nuwun sewu, loro niku angel kabeh dipateni. Pun saniki apike rasa dipateni durip kemawon. Men Padang. Mboten to ampun kaya ngoten to niki rembugan sing tenanan. Dik Patih, kula niku rembugan yo nganggo mikir supaya iso nyaosi srana dening anak Prabu Duryudana nggone bakal dadi patining para Pandhawa. Nggih. Nggih mang teruske. Carane kudu goleki ringkianing Natandrawati karo Semar Badranaya. Nek Natandrawati niku pancen angel dipateni, lah saniki sing dijangka patine Semar.
Semar niku ya angel mati. Ditekorke akine engko nak mati. Kakang Durna, pripun? Niki kula omongan tenanan ndombangane kula mengke muring. Semar carane mati pripun? Nek dijangka secara langsung Semar menika angel dipateni. Upama sing kula karepke niku Semar menika disuduk nganggo keris, ditamani nganggo pusaka. Niku mboten ajeng saged kelakon kelampahan pejah. Ning Semar niku ya kudu digoleki carane matine piye. Oh, upamane digawe lara atine, digawe nelongso, digawe sedih atine. Nggih. Carane ya Semar niku digoleki piye supaya Semar niku ringkih atine. Keringkihane atine Semar niku nek nuwun sewu kelangan anak-anak niku iso ringkih atine Semar. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten Gareng Petruk Bagong kudu dipateni. Mateni wong telu niku ya angel. Kok rumangsa kula kok angel kabeh to? Pancen iki angel kabeh niki. Nek kira-kira kangelan rasa digarap. Ben bijine elek ya ben. Mboten nek sampeyan niku omongane mateni Gareng Petruk Bagong niku ya ora gampang. Ora gampang wong urip ning alam donya. Nggih. Carane pripun? Aja mbaka telu. Kok aja mbaka telu. Aja telu langsung. Ning kudu mbaka siji. Nah, mbaka siji upama Gareng sik dipateni, Gareng dipateni mengke Petruk nelongso. Weruh kakange mati mergo ora duwe kanca gegojekan. Petruk nelongso, kembange wong nelongso niku lara, kembange lara niku mati. Petruk mati ngenes kakange mati. Bagong tingak-tinguk ora ndek kanca. Kakange mati, loro mati kabeh. Tumuli Bagong nelongso lara, Bagong mati. Nek anake telu Semar, Gareng Petruk Bagong niku tekaning mati, Semar terus nelongso. Ora gelem sowan ta negara Ngamarta, ora gelem dadi abdining para Pandhawa, begegek nang omah. Nungas nangis. Ora mangan, ora ngombe. Awake saya kuru, kencokan penyakit diabetes. Bareng niku terus nyerang teng ginjel. Semar lara ginjel, bareng nyerang ginjel jantung Semar mati, tekaning mati. Terus mangke ngari materi para Pandhawa. Wah, jan. Wit gedang awoh pakel. Teng pundi niku napa wonten apa? Mboten kula niku ngelokke sampeyan. Ngelokke kula pripun? Wit gedang awoh pakel. Tegese omong gampang nglakoni angel. Kula sing ngomong sampean ming sing nglakoni. Mergo kula sing duwe ego vertikal. Kula sing duwe vertikal panjenengan sing ngetapi prasata Kurawa supaya nglakoni mateni Semar Gareng Petruk Bagong. Oh! Sadurunge Gareng Petruk Bagong do mati Kurawa wis bubar entek-entek. Mergo diajar karo Panakawan telu. Nah, jan rumangsa kula kaya ming mateni Pandhawa iki kok angel ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho, Di. Kula niku nganti jeleh. Kula niku nganti wegah perkara pendak-pendak pisonan Negara Ngastina mesti ngrembug mateni Pandhawa. Pendak-pendak pisonan Negara Ngastina mesti ngrembug mateni anak-anak Pandhawa. Mesti mateni para-para kawan. Nuwun sewu to, kaya ora ana rembug liyane to. Mbok golek ngrembug apa to? Kaprajan Kanalendran ngrembug negara niku ya wigati. Sinuwun Prabu Ngastina menika lenggah dampar ngrawakaken para sepuh tumuli ngrembug pamanarya. Desa ingkang sisih ler kidul menika kirang reja lan kirang tentrem. Monggo mreginipun dipun cor. Ngoten menika dados pundi? Cor mubeng RW. Lho nggih ta? Kula niku nembug apik kesejahteraning para kawula kok ora ngrembug kok ming mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa. Kula niku nganti bingung nyau-nyau sigo pratikel ngantos bingung. Oh lho. Wonten dawuh. Panjenengan mrisa nek Pandhawa isih urip kula mboten ajeng tentrem. Ngertos nggih, ngertos. Namung kula nuwun sewu kok inggih tasih dipun rembag sepriki lho. Kula nuwun sewu menapa mboten wonten rembag sanesipun? Mboten. Kula badhe ngrembag sanesipun nek Pandhawa wis ngatang-atang dadi bathang. Dadi sampeyan wonten ing negari Ngastina menika kula suwun iga pertikelipun supaya gawe srana piye carane mateni para Pandhawa. Sampeyan ora usah ngelikke ratu, sampeyan ora usah ngelingke marang Duryudana sing dadi ratu teng Ngastina menika kula. Kula wenang nepak mbun-bunane wong sak praja, kula wenang jenenge bor uripe sampeyan.
nek sampeyan ora mathuk karo penemu kula, ora gathuk karo rembugan kula. Sampeyan ora teka teng Datula ya mboten napa-napa. Ning kula suwun babar pisan sampeyan ora usah sowan teng negara Ngastina, sajeke urip sampeyan. Apa ora? Senengane kok sok alim. Sok apik. Mbah ya wis manut wae karo rembugane anak Prabu Ngastina. Panjenengan menika didhawuhi supaya golek cara kok malah mejang. Kok malah mulang pidato. Mbah ya wis nggih anak Prabu saranipun ngaten. Wis dadi lega penggali anak Prabu kok dadak werna-werna demen didukani. Nek sampeyan ora entuk sowan teng negara Ngastina sampeyan ajeng sowan teng pundi? Sampeyan ajeng suwita teng pundi? Sampeyan ajeng ngawula teng pundi kula tak takon. Wong sampeyan niku asale saka manca negara, sampeyan niku wong sabrang, tekan iki wis diakoni dadi wong Ngastina, wis entuk KTP Ngastina kok werna-werna lambene. Kula niku ora seneng nek sampeyan kaya ngoten niku. Inggih, nggih. Mbah Wuduna kula aturi paring dawuh. Upami kula kedah mejahi dhateng pengayomanipun para Pandhawa lan rumiyin. Sinten ingkang kedah dipun sirnaken langkung rumiyin? Menawi saking pamanggih kula ingkang kedah dipun sirnaken inggih menika pun Semar. Caranipun mejahi Semar. Semar kedah dipun damel nelangsa manahipun Surana Semar kecaran dhateng pun anak-anakipun inggih menika Nalagareng Petruk menapa dene Bagong nggih anak Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrake nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak ing wadya Makiri rero nanggono magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripun sami Balwacana nalika semanten Begawan Duna kathah-kathah ingkang anggenipun munjuk aturasanipun nata ing Astina Prabu Duryudana ingkang pungkasan tinampi lega jroning penggalih nata ing Astina mila mesem jroning Wardaya parandening mangke lenggahi kanyur pinangka wardu kanjur Jarwa ganten wardu Jarwa Kerja nginang udra ngabange dulur manding dasaring pertara kasaru geger njaba yak ngarsa tampih wis banemu apa to kang dadi darunane ora numancan kula rangking Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung sowanipun satra panenggak Pandhawa sak Raden Werkudara ingkang minggawadyaning dadraya karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken hur kang samya mulati kanca piyak-piyak ana dayung minggir dalu dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut ambrekanggeng oh itu dencengan oh Amanaryo wonten dawuh nggih ndadosaken kerjot raos sing manah menika mboten pangling sawanipun Werkudara kasinggihan mekaten nggih anak Prabu mbok menawi wonten wigatos ingkang raying Jodipati sowan wonten negaring Astina tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun nggih monggo panguwasa sawetahipun wonten ing paduka anak Prabu Ngastina pamanenggah prayogi kula nuwun ngestaken dawuh adiku diadiku bocah bagus Werkudara padha arja sak praptamu yayi ana negara Ngastina wah Duryudana kakangku iya slamet tekaku aku ngaturake basaku katura kadhahipun Kakang Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana dak gegem dadiake jimat Raden katuran karaharjan rawuhipun sengguni bapakku ya slamet tekaku aku ngaturake basaku katura kula tampi Raden ndadosaken bumbung raos sing manah oh anakku ngger Werkudara padha slamet satekamu Werkudara Durna bapakku slamet tekaku raluan Swijapa aku ngaturake basaku katura tatampa Werkudara pangestune bapak Tampanana yali ndak gegem dadiake jimat Yayi Padhararja karna kakangku ya slamet ning sambikala bektiku katur tak tampa Dimas Yayi kadangipun Kakang Yayi Werkudara wonong paran apa wigatine dene sira Yayi sowan ana negara Ngastina mula diake matur marang pun Kakang Yayi Duryudana kakangku sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura dene praptaku ana ing negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu iki nedhenganake Pasewakan Agung ning gandeng adreng nggonku kaselak kepengin nuruti marang karep mula aku tumuli munggah ning Datulaya ingkang wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku wong atuamu sapa Dimas Bapa Durna ya Durna bapakku Siadi Darbib lelakon apa dene butuh lawan bapa Penemban Durna Duryudana wis watara ana sacandra nganti tekanitung glungganing dina samengko iki mbarep kakangku persasat kaya dene wong koncatan rasa jatining urip merga ditinggal lunga karo Drupadi Mbak Yuku Drupadi lunga saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga andha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk mbos akeh nggonku nyebar para wadyabala telik sandi
supaya goleki menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku marandene Gagar Wigar. Tumrene nalika semana aku rembugan karo Jlamprong. Kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah, jebul Jlamprong duwe iku partikel. Yen to aku karo dheweke tau tati suwita Brahmana ingkang wis kondhang monyor-monyor. Ora le kejaba mung Durna bapakku. Mula dina samengko klilanwana aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku nggone lunga saka negara Ngamarta. Duryudana jagat Dewa Bathara, Bathara. Wonten dawuh nggih. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan. Oh. Badhe wonten migatos kaliyan kula. Ih kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya. Kowe arep takon apa, kowe arep perlu apa? Mara gak takono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Mula padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ina panalingan ulun majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing Kentha swalu gembol manyor-manyor duk ning dungul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon apa, Ngger? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku? Aku ngerti, aku krungu, ning apik-apik iki ra dibaleni to. Mula coba kowe arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Ya, pancen bener-bener kono. Lho, lan endi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora. Nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mengondo ingkang semendhe. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para Brahmana, Sewa Sugata, para pandhita. Tak jaluki tulung golek menyang didununging para Drupadi parandene Gagar Wigar tenantu karya. Mula aku takon karo Durna bapakku. Yen pancen Durna bapakku prisa, Mbak Yuku nendi tak golekane. Tak aturane kundur marang negara Ngamarta. Ah, lole. Kancang bleguduk swalu gembol semoranti semololis gamana gapulungana. Ali loco ali. Werkudara? Nggih. Kowe tak kandhani ya sadurunge aku sowan negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi yen aku iki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara. Lan isine ya ora beda kaya sing tok kandhakake iki. Plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi lek teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tok longi, ora ana sing tok luwi. Iya. Lan nalika semono aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulanmu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti Mahanasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake Entawara Drupadi kuwi tindak saka negara Ngamarta aku wis ngerti. Aku ki nek ngerti ra tau omong-omong. Ming meneng. Iya. Ning tak ndemone ning pikir, tak cocoke karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti? Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi, sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasa ngalembono kaya ngono kuwi. Wis rasa dadak tok alem kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna ki kondang penita manyar-manyar. Sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Iki ming iya. Ora ana liya ning jagat. Iya. Mula sabanjur aku tak takon karo kowe piye munggo nggonku bakal ngupaya. Ngene.
Apa-apa kuwi ana tembungan jer basuki mawa biaya. Apa Kakang? Jer basuki mawa biaya. Mawa biaya tok, ora nganggo biaya. Supaya cetha utawa jer basuki mawa biaya, ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disilaki. Iya. Apa-apa sing bakal dilaksanani atau digaya kuwi kudu nganggo pitukan, wis mesti. Pitukane apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggar Pasemeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang lenggahing para Drupadi. Lah kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate ora Drupadi gelem bali marang Praja ing Amarta, ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dik Mate, pripun? Korban niku lho, tumbal kok kambil. Tumbal. Wah, iya. Tumbale apa? Apa sapi, apa kebo, apa wedhus, apa wujuding pitik sing wernane mulus? Dudu. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitik kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nek sikile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Nek sing kudu tak dadekke tumbal kuwi wujude menungsa utawa manusia. Iya. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku sagu dadekke tumbal menungso mau. Sabab yen kanthi Drupadi ora kundur ning negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilaning ati. Kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenemu kaliyan to bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang lara. Monggo kembange lara iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani manungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, dudu. Satriya, dudu. Brahmana, dudu. Wah, apa sewijining nayaka, dudu. Apa Punggawa, dudu. Wah, dudu. Durung. Piye, kowe arep ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak arepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentala. Yen wujude korban mau Nalindra sing watak angkur tak betetane. Kok sik Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdine ratu. Wah, abdine ratu. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget? Ora. Mentala lahir batin. Ora mentala sebab apa? Yen panjenengan mentala lahir batin, gandeng kowe iki Satriya Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake. Ora, kowe sumpah sik. Nek ora gelem sumpah, aku ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Sekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Tenan? Yo, tenan. Ora bakal mingko? Ora bakal mingko. Mara gagelu ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewa Drupadi ora kejaba mung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antaraning siji antaraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara?
Kaget to kowe? Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji antaraning telu. Nala Gareng Petruk apa Bagong? Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padhang kok lak dadi ciput. Pucet. Ketok nek kowe kaget. Ayo, mengkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria ki nek nganti ngelincati wis nganti sumpahe, wah, bakal tetel kasatriyanmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara Satria kondang, ing atase Werkudara ki Satria pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Meng perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding Panakawan siji antaraning telu. Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para Panakawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Najan tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip iku ora bakal iso urip ijen. Nek kudu urip ngetasa sumandhing marang sanak kadang mitra kawruh tangga pakulan sapiturute. Iya. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatriyanmu. Ora guna nggonmu madheg satriya seprene-seprene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo Panakawan siji antaraning telu. Merga kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darmakusuma ya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat merga koncatan karo garwane Dewi Waradropati. Apa kowe luwih ngeman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanono. Patenono. Kok kon metani ora? Patenono seta Dik Pate. Bagong Patenono. Bagong Candak Suda kuku Pancalaka dlup. Bagong mati. Dewi Waradropati kondure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Tau tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Bagandurna. Kowe tidak karo Bagandurna. Nek kowe ora percaya karo Bagandurna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Nang perkara ora mentala ta? Bagong iki terus apike nggo napa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocahe glelenge ora jamak-jamak. Pateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora bawe-bawe? Wis gek menyang kono gek ceket-ceket. Bagong tau tate momong aku. Sing momong kowe ora mung Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah tok gagas to. Aku somong to, nek niteni karo kabeciane wong, wah ora bakal enteke nggone males kabecian mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi nang kewajiban minangka dadi batur, dadi Panakawan. Kewajibaning batur, kewajibaning Panakawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake sawijining kebecikan ning mujudake sawijining kewajiban. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kowe acake Kalonjana malah kowe. Madhake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gak menyang. Lah ora gak menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatriyamu. Wah, njaluk ngapura Bagong.
Rumangsaku kok saka seneng-senenge Kakang Durna kok nganti Lelingga Karja kok karo mencolot mak gludak. Wela ning ya ampun seneng-seneng sik Kakang Durna. Lho, kok ora seneng sebabe? Bagong durung karuan mati. Mesti mati. Merga sing mateni niku dudu wong Kurawa, sing mateni Werkudara. Bagong ora bakal wani karo Werkudara. Oh, ngoten nggih. Werkudara tekan Karang Kadempel matur karo Semar. Yen to Bagong disuwun dening Werkudara. Ngoten Kakang nggih. Bagong candha Werkudara. Sirahe sabete ngebuk. Gluduk. Bagong gagar otak. Nggih. Terus tekaning mati. Nggih. Kula kalih sampeyan ethok-ethok layat. Oh, nggih. Men ora ketok nek kula kalih sampeyan sing ngakon karo Werkudara. Oh, ngoten. Dadi sing ketara dadi napa nggih? Menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok, Werkudara ora dikongkon dening sapa-sapa. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Ethok-ethok ora kenal. Oh, nggih. Ngagem kacamata riben. Oh, nggih. Ireng. Sampan duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Ah, nggih. Matur nuwun Bapak Durna. Sami-sami nggih, sami-sami. Sampun. Dipun mesthekaken menawi Bagong menika mangke pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong 7 dina 7 bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin, mati nglekak sian mriku. Kubur jejer karo Bagong. Oh, nggih. Petruk karo Bagong tekane mati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali. Kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Gletak teng riku kubur dadi siji. Wela. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni sareane Gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan. Semar lara gletak teng riku. Mati. Lho. Pandhawa pun boten duwe pengayoman. Pandhawa ora duwe wong sing ngayomi. Kantun Kresna ngerti Panakawan mati sedih. Woe. Hubungane apa? Kresna kali para Panakawan. Hubungan gelap. Wah. Sedih atine terus nunggone teng riku. Kakang Semar. Pokoke sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang? Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kudanan wong dipayungi Udawa. Oh iya ya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula ta, Depate? Mboten ngegol-goli kula benerke. Wong pikiran sampeyan iku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih mergo kelangan Kresna. Wong telu niku lara kabeh. Mlebu KUD. Pundi? KUD. Niku nggih napa niku? Niku lho sing nggo mriksa cepet banget niku lho. Unit gawat darurat UGD. KUD niku dudu UGD. Nggih. Mlebu KUD terus diinfus. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, kari kembar loro. Nggih. Kembar karo kakang ning mati mongko sing ngomeni kembar niku Pandhawa telu. Darmakusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakangane telu sing ngomeni dheweke mati nelongso kembar. Oh. Terus darah tinggi. Nggih. Mlebu ICU. Napa? ICU. ICU. Tulisane ICU. Nggih sak karep sampeyan pun. Boten matur nuwun. Sami-sami nggih. Kembar mati, Sengkuni sedih. Lho, kok tekan aku barang. Kula niku mboten melu. Loh, sampeyan ajeng mati mboten? Mboten. Kula katur ki sedih nek ajeng mati. Mun urutane gampang ngoten niku, Depate. Nggih. Boten wonten dawuh. Sampun remen rumiyin. Dereng kataran kasembatan. Nanging tertentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kandhanipun Panakawan tunggalan tapi 3. Nggih. Samangke Pamanarya wonten dawuh dipun adha lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasembatan mejahi Panakawan panjenengan wangsul wonten Garing Astina.
Nai-nai Werkudara mboten saged mejahi para Panakawan dipun ambyak Werkudarane wae sing pateni ora sah Panakawane. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Gusti Prabu Karna. Kula aturi dados cucuke ngajurit. Nuwun sewu kula mboten sagah. Sababipun kathah pakaryan ingkang nengga ingkang rayi ingkang raka wonten negari Ngawangga. Klilanana kula nyuwun pamit. Kula mboten badhe tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para Panakawan. Nggih menapa kados mekaten. Inggih, sampun ngantos dipun tangleti menapa sababipun. Namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Sampun nggih, sampun. Mboten sanipun terasaken rembakipun sampun. Bodro kasinggihan. Yayi Surtayu. Surtayu. Wonten dawuh. Timbali anak Prabu ki lho. Nggih. Wonten dawuh Kakang Prabu. Budhana kang padha sebo. Ingsun kundur ngedhatun kula nun parmatal wasilan. Nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Surtayu. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedhatun jeluk saking dampar karo kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil upacara ing Prabun. Gawe setengah saking mandra tindak Sri Naranata. Ngantos kadya ngirang penggaling Sri Naranata wau.
Ndara bekti kula Den. Yo, Semar tak tampa. Bekti kula Ndara, Nalagaring tak tampa. Bekti kula Gus, yo Petro tak tampa. Bekti kula Bos, yo Bagong tak tampa. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel? Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kinten-kinten, Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresna kula kali para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani, nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kandha karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Kang. Melayu lek kowe srasta wae. Piye kae? Lah jenenge Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung merga saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nalagaring karo Petruk. Ayo nek negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Nek negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Melayu mau ngapa ya? Asurane gareng karo Pero, "Gong melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe." Neng aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu melayu. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Digenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kandha teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budhek. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke
Para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna, bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, mengkare kowe benerem apa ora? Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Wah, keduan. Nyemplung kali itu berapa semua apa-apa tak tabraki tak kira debok tak tabrak kok ajar semangat harus yang penting selamat pokoknya sekali sengara wani jegur sekali wah wis iki kok dadi kok wah apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya. Jadi aku dadi wah wis ya kok ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lunga dhewe ra ndek apa-apa ra ndesaku. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti pecah modar sisan bembangan aku ndareke ndara Pandhawa ming arep diprenak pati kok golek dalaning pati aku dhuwur munggah bukit plung ngono glundung siraku entuk watu tuak pecah metu getih mengko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis lah gak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Wah, tulisane Bukit Bintang. Pathok apa ya sementarane engko aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tiba ning omahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan ta? Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene aku tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alang padang. Oh iya. Kon sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kencang warudayang pak pong
Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati. Dadi gara-garane kayangan. Lah Bagong. Tangi ngger. Bagong. Bagong. Ah, dewa kok dapusi. Wong hidepe wis krip-krip kok gayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo. Tegese hidepe keder. Bagong. Bagong, tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana swara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala panjenengan. Sapa? Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae. Terus soalé kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Median ora. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Bathara. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Bu Kulun. Ngaturaken sembah bekti kula konjuk Bu Kulun. Iya ulun napa? Pangestu turun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Daerah ning kasantosan Bu Kulun. Bu Kulun? Piye? Wonten apa panjenengan? Merepeki kalian jasad kula Bu Kulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula paske ngisor blethokan Bu Kulun. Dadi empuk mboten bakal tekaning pati. Kowe lah trondolo iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bu Kulun. Niku pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bu Kulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bu Kulun. Wah, pancen bedhies tenan kok iki. Terus Bu Kulun badhe menapa? Ulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Bu Kulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Bu Kulun saking Cibitung. As. Cibitung dengkulmu mlocot ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kalian jeneng kita. Iya ta? Nggih Bu Kulun. Anjir kita arep napa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane ndi-endi? Nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Kuwi kalahna. Patenana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang ngagem. Serius Bu Kulun? Iya tenan. Ini dia si Jali. Kelakon penjangkaku dadi ratu, nek dadi ratu arep males ngudi tuwuh. Lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara. Iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Ranti Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek kadigdayan Jaya Kawijayan kula duwe kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karan Kalung Robyong. Mekaten Bu Kulun. Iya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampanana. Duta laruta saking Godha Sang Kura-kura. Yen amutusa Sang Sri lho kalung kok kaya ngeten lho. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter nggo nyogok matamu kuwi. Bu Kulun ampun emosi Bu Kulun. Niki genter. Ning ewa semana Bu Kulun nyebut Kalung Robyong mboten dados menapa kula anggap menika Kalung Robyong. Ya. Salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, nek ulun kondur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jenenge Kala Sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan.
Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulon, kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulon. Mengkaten mawon Bu Kulon aturi tindak wonten ing antariksa. Ya, ya. Ulun kundur makayangan ya. Bagong nggih Bu Kulon ngatos-atos. Kurang ajar kita ya. Kalau dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mleres to Kulon. Ah! Ah, warna-warna wis kundur wae, tangane sing apik ora. Dadi srana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Negane Ngatiku. Sapa iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka? Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Jawang-iwang pulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Ra gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Bawarsari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Bawarsari teng lenggah neng Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mula aku ing lenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kala Sereng. Ning gandeng Kala Sereng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Wonten dawuh. Kowe tak utus tindak pundi? Mangkat nang negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning Kuduwayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhaupe. Menawi boten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Wah. Para Drupadi, kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kala Sereng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun.
Nek aurane ketok aku to aurane. Inggih. Tobat sandangane kok apik men pirang-pirang, nyengkelit keris nyengkelit bendho. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban, Brodroban. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kaliyan Gusti kula Prabu Patokol Bawasari. Asik. Ning aku ora arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten. Heeh, mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ora iso mboyong Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Kala narepa Kresna tan tulusa anyakra ring-mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten paring adhawuh Werkudara sawaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadangmu Jodipati kula piyambak mboten mangertos namung Kakang Mas Jodipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok, lah kaya apa? Kaya apa? Arjuna. Kok nganti suwe si Adi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna. Apa si Adi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning syarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Syarate apa? Syarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau sowan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajake wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Kurang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasarmu apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Rudra? Ana buta sapa? Kula Prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe
kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darma Kusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Baworsari. Ngelamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Lho gagahe semono kok dianggep wong wadon Werkudara? Iya. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakem e. Janaka wonten dawuh ora sameru-meru lho. Mboten. Wis ben kuwi hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentrehke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih, kok Prabu ngestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Uta jenun. Kowe medokke Werkudara. Jeleh nyawang jagat. Jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara. Ngiri kadasar didhawuh Prabu Patokol Baworsari dasmu. Wah. Sembodole dandan metu dela gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Diajeng. Wah, do ayune. Ayune tumpah undong nong neng. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Sopo iki? Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Baworsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu. Pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku sikep tambunge tenang. Edan. Wah. Sayangku. Wah. Oh, dus. Jaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Baworsari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kepirangan? Wah. Kawula Ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah. Ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah.
Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gak. Oh. Regudara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhahi Prabu Manunggal Bawarsari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Sadurunge jago kuwi mangkat perang sangonana rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula Dalu ngapura. Sing ngempun nggih empun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng. Apa? Ora gayareng kowe iki ora nek padang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh Njaluk ngapura. Nyawa nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, mpun. Petro. Kula niku seguken. Ket mau ora ngombe kok ndarani nangis ora. Wah, semi. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala gareng karo Petruk dalem ndara. Piripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakna. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Pirang-pirang. Iki ana kirik-kikik barang. Kikik dengkulmu melocot ora. Truk, rene ya. Dong apa cengenge sak? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cengenge Ratu Girika Dasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, ding. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iya iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketapan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku samplok. Brother ya. Iya. Woi. Wah. Den gulung dening Ponokawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari. Ical wujuding Nalindra Grika Dasar iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah. Inggih kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra inggih kadasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye? Sida gelem ora e? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis
pas tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kuwi? Ayo ki mandeng mburimu kae. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Go. Yo, aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Meng njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuhe entek 75. Nek ora ragan ngono iki ora entek aku. Wah, Rai Joli. Dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli. Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa ditung. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Njaluk ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok ndur nyawa enteng-enteng. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksudnya piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapuk 75 nggo ngapuki ndasmu kowe. Oh ya wis semene terima. Oh, aku yo. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Anggal nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Waradrupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas ming ora ana nyatane ta. Saiki ming senengane ming anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Salahe sampean niku memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Waradrupadi ya tak suwun sing pranjitna ngati-ati. Ya. Kinaryasrana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur juran. Nganti kowe entuk kamukten negara Girika Dasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekane lelakon iki Bagong. Oh nggih matur sembah nuwun Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenge kedaton. Wah, iya ayo tak dherekake.